Bi, aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul li rumahmu kacangku ki melet mengisor ta. Lah ya mbah aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Mbok kandhani apa? Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Apa renek nggon apa piye? Lungguh nang dhuwur beras iki lho. Engko mendak beras entek. Lah entek parane nang ndi? Pangani manukmu. Ayo. Lah rumangsane manuk kuwi gragas apa piye? Tar yo delokok jaran. Anjay. Bi, obat kanggo manuk gudhegene apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan, positif ora tau saling sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wempreh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Yo terus Terus kowe mekangkang semprotno ning gone ndokmu. wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. No. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Tenan dengkulmu. Gawe ayangku sing ganteng sak kabupaten nek dikandhane gak pareng ngeyel lho ya. Ora bener panggah ngeyel aku. Kudu nurut. Sembarang kok nurut kowe, kapan kowe nurut karepku? Awas lho nek gak nurut engko tak gunting sentolopmu nggo lho. Lah nek mbok gunting bengi arep dolanan apa? Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjay. Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora enek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan, positif ora tau saling sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wempreh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Yo terus Terus kowe mekangkang semprotno ning gone ndokmu. wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. No. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mene kok juk sum gudeg to. Yo aku tuku kacangmu oleh pora. Kacang opo sing arep kok tuku? Yo kacangmu kuwi kok kacang opo? Sampeyan kok yukat ki bakul ituil sayang ituil. Beh, tenan apa ora kuwi yo? Arepe tuku ndang demo Lah terus regane piro iku? 50.000 sak celupan sayang. Weh, masuk. Saya tak golek utangan tonggo sik aku yo. Enteni sik yo. Bayangno Mas, Bayangno apa? penjalukanku kuwi ora muluk-muluk. Eleh wong wedok saiki prei padha ae to, Des. Dadi bojoku iki nggak perlu alim, Eleh gedabrus. nggak perlu lugu, nggak perlu neko-neko. Lah karepe kon piye? Ya kan? Ya piye maksude, Des? Mabuk ya oleh, Eleh engko mabuk, nah aku mabuk ora mbok urusi, enggak suka aku. judi ya. Karepmu Engko judi engko entek-entekan ngamuk. medok ya kuwi hakmu. Beh ya masuk nek medok barang entuk iki. Lek kena tak omongi ya tak omongi, Lah nek gak kena diomongi, lek tak omongi ya panggah tak anteni. beh ngono kuwi ya masuk. Aku ngrayangi awakku dhewe, aku tidak menuntut golek bojo sing sempurna enggak. Apa ya ngono, Des? Ya kan? Ya piye maksude, Des? Mabuk ya oleh, Eleh engko mabuk, nah aku mabuk ora mbok urusi, enggak suka aku. judi ya. Karepmu
Engko judi engko entek-entekan ngamuk. Medok ya kuwi hakmu. Beh yo masuk nek medok barang entuk iki. Lek kena tak omongi ya tak omongi. Lah nek gak kena diomongi, Lek tak omongi ya panggah tak anteni. beh ngono kuwi yo masuk. Aku ngrayangi awakku dhewe. Aku tidak menuntut golek bojo sing sempurna enggak. Apa yo ngono, Des? Setia yo. Alhamdulillah. Terus Jujur yo, aku bersyukur. beh ngono kuwi yo masuk. Lek sampean ngapusi ya kuwi hakmu. Aku lho wonge jujur, Des. Elek ya bojoku, apik ya kuwi bojoku. Iya memang, Des. Arep takok. Kena apa sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Pre panggah senep. Senep muas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon nih. Penak muas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome pre panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tau diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene pek. Ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki ape piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkerep pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isuk-isuk ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Oh, Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isuk-isuk ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Oh, Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le, piye cah iki? Ya ora piye-piye. Darumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki wae nantang wong. Rasa maido. Cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kuwi kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan. Mbak,
Resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Yo ora masalah. ngedupak poron. Yo ora apa-apa anggere dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyawoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenehi sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros? Wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang-menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek ki bojone. Wis kira. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adahi kerdus Supermi. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji. Tekan ngomah ora gelem nyolong gur mentil ae. Saiyahene iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Kok jelas. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon Ayo. ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nah, Surabaya ki Ayo. kon Ayo iso apa ora kowe? kon Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat.
Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang ambek sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Cara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Mbak. Kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apane disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apane disit? Buntute. Ucuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane pero sa mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu. Ya jelas to, wi tujuane kuwi no beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Temasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir.
Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Mbah, Piye to? Ndang to? mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino anu Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendu piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau gambung bojo, ra gablek bojo. Oh alah tibake.
Kok rumangsane kon muara islik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon nglebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Dek, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, sampeane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuwekane apa aku demen kok. Apa yo sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora yo menggeh kuwi. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh enak deh isu-isu. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, ROPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Wong konco. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah sapa sing ngomong tak tapukane lampu ini kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki.
Goblok pekok kowe iki ya. Wes, nek kuwi tak serane Yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih lek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung, nggih. Iya. Awas, Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangan yo. Gak tau, Mbak, badangan. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangan? Jo meneh badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Kamu sok wis gak iso ngadeg. Jo meneh ngadeg to, Sri. Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Nyeterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora yo remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Bu. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cek menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Siapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Cuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya.
Iki ya iya, ya iya. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gini. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu nang kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi lho kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini loh, jogrok sama mami sini loh. Iya. Pi ada WA ini loh Pi. Tak buka boleh? Bukaan mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben tumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik kei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini mas. Sepiro gedene taemu, Bro. Aduh. Sepiro gedene luputku. Padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Bro. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, Kurang ajar kon. Oh, ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumah sama apa wong wedok mbok tung-tung ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Iya ta maksudnya? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Bro. Sepurane, Bro. Gedhe iki. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tung-tungno, Ora kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kecur. Kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Loh, Deng. Kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesu nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu. Apa meneh? Mbak Nur, kenapa bayi baru lahir kok jenenge Lare? Metune mbok dhek iki kok suwek dalan bayine Del bergedel. Metu bergedeli. Bayi lahir ku jenenge Lare. Ora enek bayi lahir jenenge Mbok De utawa Pak De ngono ora enek. Suwek dalan bayine kok. Lu dijahit lu, Mak. Atau dilem. Suka iki tak apane ya cara mono ya. Tak slender apa tak begok ngono iki ya, Kaya lemah wae dibego iku lho. Dong ora.
Dina Rebo malam Kemis Dodol kenal pot ngarep tunjungan Nyawang bojo dastere tipis Kathok dicopot ganti sarungan Mung gara-gara dicet kanca kerja kowe nesu ngopo? Mesti kowe ngarani aku sing neko-neko. Lah wong cetikanmu wi ra sak lumrahe kanca lho no. Lah kok kanca ngecat kok enek lope-lopene. Lope-lope kuwi ngeki kode main remi. Kan enek jabu abang, jabu ireng, jupin kriting. Lah kok enek emote ngono. Aku ngece kok, mergo aku kalah terus. Wong lanang anggere arep konangan ya kok kan alasan. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing kriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Jawa Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk Cil. Witing tresno jalaran saka kulino. Kuwi lek dhisik kuwi. Kuwi dhisik. Lah lek saiki witing tresno jalaran saka glibet no. Glibet. Lah lek dhisik amar makruf nahi mungkar, tapi lek saiki nyamar makruf nyambi mungkar ngono lho. Mergo wong saiki padha kendel-kendel, ero bojone tanggane rada bening titik ngono. Disaruk kowe. Mulane lek dhisik jauh di mata dekat di hati, tapi lek saiki jauh di mata ya dibribek tanggane no. Dibribek tenan, apa ndak lempah? Ayo. Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapa ae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Maju kena, mundur kena yo penak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Maju kena, mundur kena yo penak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Dalam pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Enggak apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Lagi proyek. Dia kan anjene minggu. Lah yo tapi kan berarti gak sekolah. tapi kan statusmu iki kan murid. Loh, aku gak tau nggih status ora tau nggih paketan kok. Maksudnya status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tau nggih status ora ndek paketan. Status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek aplikasi opo sih iku? Aku ora ndonga kok wis metune. Terus gak ngomong karo kan, aku sedih ngene. Ngomong yo wis aku yo sedih. Kenapa melo-melo aku sedih?
Lah awakmu sedih ya aku melok-melok sih. Ngene Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye ya? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Lho yo gak lek kamu gak Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku ki lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep ayangan. Barep ayangan munggah Selak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Iki macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Aja mok lagu tok to Mas. Lah terus piye, Dik? Soko ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kok bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Ih, nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Anjay. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek men ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP meteng. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan? Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndiknane aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karena gelem apa ora wong niatku lho apik. Gelem atos sih. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Alese jan kawandel. Ndah neo kalane pura yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno. Lah kok megahi men kon bayangne. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-entek ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men. Ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei. Macem-macem kowe. Sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki. Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nek apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak dadakan.
Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anja. Ireng genah wantek sawangane wibawa, ireng-irenge sepur kae akeh wong numpaki kartise laris. Lah putih ki yo gagah lho, Reng. Lah gagahe nang endi putih lho. Lah. Lah apa Aku duwe mobil putih tak ngurke nang omah nggonen nek gelem. Mbok iya. Ambulan kae lho. Lho. Nggono dhewe. Ah sudi. Saiki kowe ora usah masalah kendaraan ya to. Kendaraan sing bahan bakare sego kuwi lho, kaya bojo iki lho ya to. Kowe iki lah bapak-bapak nek ditekoni pengen ndek bojo sing putih apa sing ireng mesti sing putih. Iya bener putih. Nek ora urung kok nek tekan kamar sing digoleki ya irenge iki kok ngeyel. Nek ora enek irenge kok malah dikira kelainan kaya. Makno ora kuwi ditawani mari Mas Bubuk kok luarang men to Mak sampai atusan. Genah apa ora jane? Mari Mas Bubuk. Iya, mari Mas Bubuk. Luarang menera men to Pak. Mari Mas Bubuk. Lho bener. Mari Mas Bubuk kemana kelon lah ning kamar aduh. Apa emang larang to Mak? Dilarang bener atusan. Lah wong wingi anakku tuku gur 3.000 kok ambil es kok. Mbak kira mari Mas Bubuk sing kuwi yoga. Ayo kok larang men to yo. Padahal yo padha penake kok yo Mak yo. Dong ora. Aja ngomongke mati aku ki isin yo. Mati jatah kok isin. Lho. Nek ditusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Ning nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe ndek niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut janji mesti muni ngono ka aku. Dislendiki kok ya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya kene. Wong lanang niku nek duwe bojo lemu, bahagia. Kenapa? Neng ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur? Dhuwur iso dadi selimut atau kemul. Ngiringan bisa dadi guling. Teloni setengah jam neng sikil iso kram ngene terus. Tapi orang gemuk punya kelebihan Mas itu. Kelebihan apa? Kalau berenang tidak butuh pelampung. Umpamanya gede kan ya. Tapi juga berbahagialah bagi cewek-cewek yang badannya kurus. Kenapa? Wong wedok awake kuru, umure dawa nyawane awet. Soale nyawane anggere dijabut nyawantol ning igo-igo. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah, kambemu gara-gara kowe aku malah di SMS Mbak di booking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara persen aku dikira kurang. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Seorang laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga, kepala rumah tangga. Wong wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Nah, wis ora usah. Wong wedok ngono ibarate swarga katut swarga nunut neraka katut. Ya lah kuwi bener tapi ora usah diajeni tenan wong lanang gawe. Lho karo wong lanang wani. Ya ora entuk to wong wedok karo wani karo wong lanang. Apamu luweh dhuwur ndi derajate wong lanang. Derajate wong lanang karo wong wedok. Ndelok jame, Bos. Loh, kok iso ndelok jame iki lho. Iki omong boyo sing tenanan. Omongan lho sing tenanan dirungokne tenan lho ndelok jame. Ndelok jame piye maksudnya? Ya segarek sing ning dhuwur sapa lah kuwi jam-jame urung tentu. Nang nggonku ki jam 1 bengi kae mesti aku sing ning dhuwur terus jam 3 genti wong wedok. Apa wi? Ngeloni anake akeh cah cilik lho. Ngeloni anake ning dhuwur omahku tingkat 3, Dik. Paimu. Lho, wis tak antem ku dhewe, wis tak antem. Tingkat Arem-arem kuwi apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolon ndi lho. Aku sayangan sik to. Kayak cak nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emang ngono
anumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ya lho. Enak ya lho. Likur, telung likur, Telu likur. papat likur, Pat likur. terus 5 Selawe. lawe 6 lawe. Pakune modo. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembah. Ora kok modat-modat iki kaya ngapa? Iki paku sok Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong sarep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok rae. Mbak, sampai nganggo gamis ngono iki rangkepan apa ora? Eman-eman lho nek ngeplat. Sik to sampean iki lho. Sing mok tekokne kok yo tekan kono barang. Mbok tekok sing liyane. Tekon-tekon sampean dodolan opo, manggone ning endi, ngono apa piye? Tekok ngono iki biasa. Aku kan wonge jelimet, dadi tekoke aneh-aneh. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Heeh. Nek anak sing nomor 3? LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok delok. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu, sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok diteko mbok lah kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh. Mas, Ngapa Mbak kok nyelak-nyeluk ae? ngomong kula dados bojone jenengan. Iya, nyapa? Nah aku dadi bojomu. Jenengan boten isin to? Lah nyapa isin? Wong duwe bojo ayu kok isin. Ya malah demen to. Wong kula tukang ngarit sapi, ngarit wedhus. Lah ya pas no. Lah wong aku ya tukang ngarit. Nyapa isin? Padha tukang ngarite kok isin. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya ya, aku ora isin. Ya wis, ngono ae. Tak Sherlock. Oh. Ayo ngapa? Ayo mana tadi no? Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tiba nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Masa apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Masa? Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nek no. Yo engko to ya. Jodoh selara betah. Jodoh jajal. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Lagi ngomong liane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan tara yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ra disemangati ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe.
Waalaikumsalam sayang. Pun sampai mana? Dilen kas teko, Dik. Iki sik ngiyup udan. Oh, berarti sedelok meneh pun tekan. Iya, Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa? Tak rebus ke air yen kali. Arep go apa to, Dik? Dik yo Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun maaf. Urung, Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian apa dimasake mawon kali Adik. Aku pengen masakanmu, Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mungkin disambel ke Adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak, Dik. Jaranan jarane jaran wedok sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceblok trek-trek nong jarane nabrak tembok. Ya, padha mboke. Nggih wong anu Purwakanti ngene ya ngono. Jaranan jarane jaran dingklang sing numpak para tukang sing ngiring tukang adang trek-trek nong jarane kelintangan. Banyol kok paksa ya Mas. Aku jaranan jarane jaran mati sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati. Wis jaran mati yo ditumpaki wonge mbok yo ngawur. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus kupinge. Tak ndodok wae. Ame bingung kok ndodok. Terus Kasang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu ya. Wiyaga iki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Yo guys. Mugi warga Penggung tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk ke wong Islam. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis gak dae wis aku wis budal. Oh, lah mula ora ketok komburi. Lah lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Ora ning buriku. Ngayal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak. Manten lanang ketoke loyo sing wedok lakon njaluk imbo. Manten lanang sambate abo barang dicekel kleru lato-lato. Akhire lato-lato warnane ireng manten wedok atine seneng sing lanang kok ketok anteng bareng dicekel terus ngalih. Yo ngalih no golek sing sepi wong wis manten wis rabi wis sah. Lho gak apa-apa sih. Gak apa-apa kene iki gone wong Raji Unta rek. Padha sih. Iya tapi ono krepek. Gak apa-apa. Iku sing entek-entek dhuwit. Iya wong tuku. Iku dudu jundel buntu met nek krepek met. Lah iya dudu. Lah iya dudu. Temen ya kan ya? Iya ya. Keringat keri-keri tur anget. Karikil keri-keri no sekel. Keripe gedang godho telo titi edang mbokmu kate bongkok apa
Apa kan jarene manekan yo anek un kaya kerepek gedang lho. Lah iya. Gedang ya kena dikrepek. Kaspe ya kena dikrepek. Ya iya maju ketele ya kena tapi varian mah gak ngonekan yo. Lah nek sepur asepe nggone ndukur. Duit ndukur. Iku sepur. Iya. Lah nek motor asepe nggone nisor. Wung nisor. Oh, knalpot iku ya. Ya. Ah, nek wong asepe nggone bokong. Leh. Wah, wis won gak anu won. Ayo menghibur dulur-dulur kene. Nyanyi sing temen. Oh iya. Kali Master Supali bare dinteni wong arep dulur-dulur sakmene kae. Menyanyi lagu dari lagu ket mulai lagune arek taman mana-mana. Oh, pemanak-manak iku. Gini lho. Taman kanak-kanak. Lah ya kanak-kanak. Aku kok manak-manak. Lho keliru. Kanak TK. Ah, ya TK. Oke. Mas ya. Kowe tuku sepeda motor ndek iki? Ya toh, Tuku. ya sepeda motor tetep Tuku. Tuku. Kredit apa cash? Tak tekoki iki, tak tekoki sik kredit apa cash? ya anu kredit. Lah ya wis diakoni ae ya toh. Saiki tak tekoki. Umpamane awakmu numpak sepeda motormu sing anyar. Teko kidul mlakune ngulon. Betul. Teko kidul mlakune ngulon kan menggok, Dik. Ya. Lah lek ngono ki banter mlakune angine ning ndi? Angine ning guri. Ya alah apa roh kowe terus ngene mlakumu. Angine ning guri. Sepeda motor saka kulon. Kok kidul ngalor. Lah kuwi angine ning ndi? Angine ning kidul, Alah nyapo angin ning kidul bener. Ning lor. Nyapo ning lor. Ning ngarep. Ora iso sepeda motor bareng. Wus, angine ning ndi jajal. Ning isor ora Sepeda enek. motor kok kidul ngalor. Angine ning ndi? Ning ban. Ning ban. Kuwi tenan lho ning ban tenan jajal bane gembos. Insyaallah nang swarga, tapi nek akeh dosane nang neraka. Kemeru kaya tau matek. Lho. Ya apa sih? Ana dasare. Dasar apa? Dasar cecetan. Didasari men ya. Kan jane tau ngaji. Ya tau. Lah rungokno apa ngene Pak Ustaz? Apa niku jaman? Fa amman sakulat mawajinuhu fa huwa fi satir radiyah. Fa man khafat mawajinuhu fa ummuhu hawiyah. Apa? Wong iku nek akeh amal apike ringkese ngono nang swarga tapi nek akeh dosane nang neraka. Wa ma adraka mahiyya, kamu tahukah kamu neraka? Alah, kemeru. Ngono iku sik gak bener, Bos. Kemeru gak bener. Kon iso nyalahno? Bisa bener no. Temenan? Ya iya. Wis singkat saja. Wong sak alam donya besok nek mati, nanti parane. Ndelok sing mikul ae iki. Pati nang terminal. Pati nang tretes. Kae mate. Kantine OOII ngono lho. Ya. Bojoku lunga neng Singapura 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso ngukur. Komet ya manuk jengenge cepitno lagu. Areng lak kowe iso nyagak kudu iso nutup lho. Lho, apa sing tak tutup? Dagelane paling ora kowe nek tumindak jero berpikiran negatif. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk. Saurunge bojoku berangkat nang Hongkong. Kuwi ninggali manuk, ngono lho, Mas. Lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Tuku manuk doro wi lho. Ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemeriak ya. Bocah ki rusak. Mbak wis jujur wae, kowe jane seneng ora karo aku ki, ha? Ya engko sike golek mikir nek kono wae. Engko mbok WA apa? Aku enggak tahu WA. WA-mu? WA-mu piye? Wis ora omong bae. Grogi Pak, kula tak lungguh ae ya. Ah ya wis kowe lungguh kowe. Ora aja sok nantang babon nangrem kuwi. Nggih ngomongno pisan iki mawon. Wah iya aku gawate pati-pati. Oh lanang. Ra tanggung jawab kowe. Ora tanggung jawab ora. Kon salim ya aku. Aku rasa salim. Rasa. Wangku ngopo? Pelukan wae. Pelukan. Salim sing apik wong. Dek. Kon iku lho kok gak meteng-meteng sih? Lah te meteng ya apa wong gak tau diotek. Kok otek bendino no kok. Iya ngotek geger iku ah. Ngongkon-ngongkon meteng wong aku lho gak tau semen entuk.
Ngentup. Rasamu aku tawon ah. Ndase tawon. Alasan kono niku. Omongnya lek gak gelem duwe anak. Lambemu bejat iku ah. Kabeh wong rumah tangga iku kepingin duwe anak nyun menyun. Ya mek wong sing gak waras tok iku sing gak kepingin duwe anak. Apa contohe? Ya sing uteke menclek, uteke saya kaya sampeyan ngono iku. Aku terus tau utekku. Eruh. Wong uteke sampeyan ndek bokom gak ndek kene. Mangkane ngomong sak njeplake. Kemeruh. Ancen takon meteng-meteng barang wong aku gak tau diapa-apa no. Aja cacak kate gawe anak. Lah wong turu ae lho, aku ngadep sampean malah sampean singkur, tambah melengos. Mesti ae kon nek turu ngorok. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Tapi wong wedok ki lak menurutmu wong wedok ki piye? Wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga. Niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap. Rungokno iki lho aku. Ngene lho Mas, lah aku ki ndak aja kok salahne wong wedok. Lho, lah nun sewu lho, ibarate wong wedok niku sawah utawa tegalan. Wong lanang sing pacule arep dipacul sak wayah-wayah, sawah Tegal kudu siap. No. Lah nek sawah Tegal siap ki lek engko dipacul iki gathak nenek banyune apa ya iso kan dibanyoni dhisik. Ayo. Lah, Mas, lalah pas sawah genek banyune. Yo golek sawah liya ta? Leh, tak nyapuk tenan. Maya kok sampe ping 2. Dek, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu ae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30. Nggonku jengat, nggonmu mengo. Ndika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemah ki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampa mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah-toleh. Kayak tau kerja ning LC to wi. Iya. Nek kuwi barang ngono lho. Oh yo kuwi sing ngecek aku. Kok yo si eling ya, aku lu wis lali. Malah kok jek diutang nang aku ra mbok wae 150 lho kok utange wong iki. Lho 1.000. Ya gak ngene Mas. Keton lah ku tekok mari eling utangku.
aku kok ya. Mbok diikhlasne lho, mosok arep mbok tagih. Lah ya kok tanggo malah kowe ndek utang terus saiki ra mok wente. Kamu tak ijo lisun ping 3 nu piye?